Raden Rama Wijaya Talasan Darma Nata Yogya Kusumanayu Wara Sita anggenipun lumaksana alon tumama ing padha pitak wonten ing pamut Pramodari sari-sarining nata anggen ya lumaksana pindha sata Matarambat lumaksarane paripurna ageng busana atimba busananing praja sabjaga aratu sedalu dasari priya kang gagah piteksa bawa laksana golek mung simpar jeje kadherekaken kapi dening panjenenganipun Saktian Kusumaning Ayu Kiki Fatmasari ingkang sampun kajatuh krama kagandhengan asta tumuju wonten ing ugyan kang piniji anggenipun lumaksana kapapak dening ingkang Rama dalah ingkang ibu Rama dalah ingkang ibu arsa mapak rawuhipun sang Hinagus Yosah Dia Kusumaning Ayu arsa ngalasinaning upacara wisudan tali tarpa topo-topo dening wisudan paripurna tanggal jawabipun tiyang kasepat tali tarpa pinangka dadi tandha talining tresna asih lahir tulusing batin ingkang Rama tumulingkang badhe maringake tirta purwita sarya banyu pahaning suci anak uger dina iki kanthi tulus tekating wong tuwa kados benayang kari kelawan kang slira ugi jejodohan selawase dadi pinanganten kakek digelan pitutuk dadi wong kang milya donya kanthi delahan yoger tumuli panjenenganipun ingkang ibu anakku Cahayu lan kowe Bagus ibu mung bisa ngenehke tirta banyu pinangka tandha lambange tresna asira tuwa kelawan kang selina ya anakku adono saka ipat kang iri peri lan dengki sabar lan tawakal katuran muga-muga wae pandonganing Rama bisa disambah dening Gusti Kang Purping Dumadi kanthi nyuwun donga lan kelawan pangestu anak bodole dina iki yo sambil tap-tap layar yo luwenene sifat betul balik kamera udah loh balik tengah balik leruk oh ngantuk sorry wis polonan wes tugasnya yo oh apa ditakokne maktun kok nyepil kok ngatu lagi blendrang ngatu sik capek habis iki semalam gak tidur wonge ayo sapa sing ngongkon nyepil hos meng ayo iki wonge Mbak Anjas di rumah sakit kan lo enak nyepil Mbak Anjas apa kan loh alatnya dan kaya ngono gitu Banyuwangi loh ini lagi sesi foto bersama. Nah,
iki Anang, Makrin, Mas Tapau. Putrane Mbak Irna. Taiba belum naik. Manten to iki putrane Mbak Erna, iki mantune sing cewek iki. Ngeblur tak zoom gres tak zoom. Ya aku posisiku nang mburi andeng wong godhok kopi iki. Sebuah lagu di interval awal jumpa perdana, namun bukan kali pertama. Pemirsa musik hadir berjuang semuanya di kesempatan siang yang betul Iya menyapa piye Mas? Coba tekemi nyapa? Apa pemiber bagian dari konon Riko project dan semuanya atas doa Randy ya atas doa terindah dari panjenengan seluruh sebagai audiens dan pun padati area disemangatkan hari ini bersama keluarga besar semuanya. Ada untuk dan juga Ibu Erna yang sudah mempercayai kepada kami untuk merangkai sebuah koridor kebahagiaan karya koridor terindah satu persatu, one by one bakal kami curi untuk panjenengan semuanya. Dan ucapan selamat datang juga kepada keluarga besar Tapau Senaksop Kediri dan juga Salama Ratu Jagat Raya TikToker Jawa Timur hadir atas undangan sebagai bola of keluarga. Atas itu Rafa Music dan Dirga Event Organization merujuk ribuan rasa kasih, ribuan rasa thank you untuk anda kesemuanya, untuk panjenengan kesemuanya atas luang sempat, atas luang waktu dari segala perahu undangan berbahagia. Sebelum durasi kami terkikis oleh sorenya waktu dan sesuai janji dari sebelah keluarga untuk menyapa keluarga besar, keluarga besan, Banten Perawu dan serta hadir untuk memberikan doa terindah, doa restu di kesempatan sore hari ini. Takkan pernah ada sebuah keindahan dalam hati dan takkan pernah tercipta sebuah kedamaian dalam jiwa tanpa kibarnya bendera persaudaraan dalam hati kita masing-masing. Untuk kembali mempererat uluran tali silaturahmi, 2 pekan gempa takbir telah berlalu. Permohonan maaf dan terlontar ucapan saling memaafkan dari lubuk kita hati masing-masing. Senantiasa di kesempatan hari ini kita dipersatukan dengan sebuah rasa cinta dari kedua mempelai. Yuk kali berikut spesial untuk panjenengan warga masyarakat Timorjo. Aplaus dan tepuk tangan depan, kiri, belakang panggung, racing setarnya Banyuwangi Sahiba Salsa. Selamat
Sore ya. Nah, bro. Oh, bro ya, bro. Syuting. Foto sih, bro. Apa kita sih Pak? Nanti kiamat loh. Iya, kecil. Iya, saya lapor petak tuh. Sahida hadir foto tonton HP nyalakan kamera handphone. Padahal sedari tadi gak ada yang mau video. Iya kok kok penuh mas. Berat jenengan Orang semua. Kalah teh. Terima kasih si wis sampe teko rek. Arek sik foto iku rek. Bonjas gak ikut rek. Oh, suaminya Mbak Ella. Kidalang Penyondro dhewe iki. golek krisi ra temu akhirnya gak episode dapur. Gak bisa dapur rek gitu. 4.000 mata memandang, sabar sih. Nanti lek natue selesai tak ini. Kiri. Duduk ini.